Selingak-linguk. Sesep. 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 Sing gawe seru malah motor-motor sing. Iya, motor-motor sing rodane alus. Musak. Laku tekeh. Sudah kita melaku madik dhuwur. Sesep. Oh, cari siapa siji, awet mau bikin gawe siji baru jalan. Ayo mau bagian gawe kowe. Iya, baru jalan ya, siji tok. Repot. Operator wis ngelian kae, ngenteni sego. Durung sok peplot. Loro ternak. Burung po. Masane yang sapa bae, Kak? Kunjune dulu ngene to, mangane. Adem. Ya ngono kok sing ngindungi wong liya. Wis nggolake men. Rong kalon kok temu-temu disenteng. Ini panas titik ngono kok ya gari. Ini mesen sego sedurunge adem wis tak buka. Sing pesen tono kowe. Wis tono mau wis tuku ya tanggung sisa. Iya. Ya siji. Tono posisinya apa pengurus? Asline ta wis asline perjanjian nang misale pari sing loro kenanyong si motong nyong. Tono ngurus itu kono, mesti ngedili kompeto kono. Yo ayo. Mau wis nuku kena anu kono itu berarti 2 kilo. Semena Bu? Lagi mlaku meneh jarek. Lampu ya minum. Mlaku apa? Mau Numpak motor. Numpak motor. Motor. Gombete. sing nganter meneh sapa? Kayak biasa. Anu kelanang wae. Gombete wis lingak-linguk kae. Lingak-linguk. Pepawan. Dapat kawan tak karuan tapi dapat tengah tapi kawan esok no. Ini mau pesen naik mau. Nah kone lanang. Gue ini situ pasaran aku larangmu ya ngono ya. Sambar Jombul Asline larang men. nyong unus telung iji unus cilik kemen kae 9.000 nyopan waduh kapek-kapekan ya karo nang luwes matur
yakin ora umum yakin unus iki telu tok Gus. Kayak nyong ngono. Kudu plak kotak kudu unus cilik men kae. Nyong sering mangan. Iya. Nyong sering liwari mono ora penak ngono ora tuku. Mode ya aja 9.000 demen lho. Gono tau men. Iya bener Gus saya barang ganti wong kuwi ganti wong ya. Sajok. Tapi mien akes. Cuma segene ndurungan semene Suka kucing. Ya Allah, Mbak. Makale wong payu segene cuwi lemen, seger gerspira sih ngono. Suka kucing. Kabel lho, aku senenge kaya kowe. Tono ki paling kabel lho. Unus telu, segene iki setengah, kayak setengah ngono sih. So, lho ki minten 10.000. Ki saya ganti Gus ora 10.000. 9.000 yo. 12.000. Ya ampun. Wis kok lamun misalnya anu kesuka suku ngena suku sego Padang. Karang kecepit. Padang li murah ya. Lamun 12.000 wis katon akeh segene. Enak. Iya, Den. Yo kan misalnya motong liyane ngene mana be suka tuku sego Padang wis. So segede ya kok ora penak. Aku ning metu sing ngene ngono nyunggul nang ana tuku Padang ora pengen warung larang saiki. Warteg larang. Nyong ora penak. Sering riwari-riwi nang ngono li jakong nang ngono. Teme ngono guys. Nanti kon pluncur ya kadang ya. Wong kadang ning ora bungkus be. Nelpon tak gendut. Ya. Hari deh urune. Angger misalnya iya apa ning ora bungkus ngono pirang dina ngono takon. Ning ora tau bungkus nang ngene kok. Oh, tau bungkus mung kali bungkus larang men ya kuwi kan. Nyong wingi kene nang ana no. Berarti sedina bayar warung esuk sore mangan ya krone ya. Esuk sore karo mangani songgol 500 pime sih 700 no. Lho. Mau yang gede nemen. Kuwi nang ngono kuwi. Ya larang men lah Gus lah. Larang men Suka- ngomong apa larang. Suka pindo. Ayo ku ora pati, suka pindo. Segene tok be. 200 pujul katang telungan. Pindo telu wingi irit. Lamun ngirit 200 mending ya kena nggo ayang mayang. Larang men. Akhirnya wis kala isin sisan tak dolengan dung bajar li ngono pen. Nyomono telung dina sepisan marani. Yo wingi kaget mangan nang ngono cumine telung iji. Segede suwil Sono kok 19. Kono mikir wong kene kon bisa ngomong dewek. sing alangan tinggal. Yang kaya nyong sing alangan tinggal. Lagi butuh kompet. Lagi butuh Saiki kompet. saiki kok ngerti pikir. Ketiganan kayak iki rendengan ya nyambat wong lho, nyambat Iya. nyong terus lho. Kok giliran ketiganan bakane sampah. Nah, ini wilayah Rasti. Orang mikir mau. Rasti biasanya kan kompet sampai 8. Kita paling pira sih Gus? Terus batas nang Batas apaan? Ora batas apa ora. Oh, ditomong ngomong wong siji lho pinyatane Telu. papat. Ning Rasti kayak gue sih. Asal anak kompetnya terus. Kan lah kompet. Nyong ngomong Ya. karo Are, jare kon ganti nih buat dadi ketua. Ini ngono pinter ngomong. Angin yo ngomong kuwi. Are sampe ngomong aku. Makanya ngadep. Nyampe gue telu ya. sing ngaterna sampe Kompet belakang. kowe jemput kowe ngono kowe. Kowe ke pagrang kompet. Ngato. Kowe kompet kowe. Ngarepe kompet. Sampe kompet. Laku bae wis ora usah. Wong wadon yo ora yo kancu. Ait masuk. Yakin nyong bayar warung 700. Ora umum lah. Paling cilik nemen miki 470. Kowe yang songgole secuwi. Semanganan total apa ora? Semanganan total apa ora? Semanganan total lho langsung. Iya, Semangat semanganan total. total. Engko tapi bayarin kok sore. Ya nyong cukup semene ki segene. Lah ki mangan esuk sore krune. Krune kompete. Ki kru kuwe esuk ketok. Esuk ketoke 80. Boro. Mangan etok. Lah ki engko sorene 80 mani. Itu sing bener lho 100 wida. Tapi gue terlalu larang men Gus yakin. Aku wingi mak soalnya baru dewek krungu apa mangan dewek ngono. Cumi semene Gus, cilik kemen ki ya. Telung iji telung griwil. 9.000. Loh, Cuman pancen nyong ora terlalu komentar. Berarti lamun misalnya kaya tapi kok terlalu gede, jukut parine terlalu gede. Dia suka miki lamun suka main ngalor. Balik ngalor daripada mana ngidul, kan? Kan nggol oleh pira orang kok.
padha ke warung kae batok ya. Ya. Pancen wingi nyong bayar semono, hitungane wong tarikane 3.000. Tapi tetep ning suka nang liane kan sih mending Itu situ ora ora. mikine turahe akeh terus seju. Oh nyong tolong ada ternak. Yang 700 ya. 700. Jangan. Kudu duit. Duit dong. Di situ wong ana tuh memang suwe tuh. Tolong ya. Kubete don, kubete. Inatum na kanas telepon. Nar. Solar paling spacer to ke solar. Bemi siapa? Kipan mana ngene apa jujukna ono. Pemain ku helper kok. Cukup sih. Nyong kon ngisi ngrangi disi sedih ngono. Isi rangi larang kok. Beda Rangi 35. paling 9 rangi lho. 35. Telu loro pada beli sama kami. Cuman kan ana lho ini kepenak lho. Lho ini Kowe nang nuntun pe wingi nyong digo telu loro sing kok arep ngetetrek-tetrekan teh arep. Kok digo rawe tira. Kowe digo habis. Pacu. Rawit paling murah rawit. Pasti yo. Kata sih. Wah, Iya saya kira sih. pasti paling murah kan itu pasti. Kowe nyong bari kunci. Kowe digo rendang macinge pasti curahe 300. Ceritanya. Kau mau ngejar ngalor tuh, ngejar ngalor. Datang, ngejar datang. wisata. Doleng dumung gitu. Cok, asli sing omah cok. Mangan sing omah. Wong pira sing golek. Golek pira. Sing golek pira. Doleng dumung enggak? Malas sana. Hah? Oh. Malas saya. Mungkin lah Pak. Iya, keduren. Beduk-beduk metu. Bukan metu udannya. Ngecrok. Ora pakane Bambang. Belum sore apa Bambang? Belum sore. Wong makane 200 boleh iki. 100 bae.